Cahaya Grass Music. Pucukku mateng telung bulan, betinong ngiler cari ning ikan. Sak jaluke kudu keturutan, iki ngidam apa kesempatan. Iki kuatanmu mas, watakku jelek ndak gawe lawu. Kowe senengku gawe waktu, gak di bojoku sing ayu dhewe dhewe yen kang ngomongno apa sing mbok kepingini gek tang tak turuti dhek sing tak pingini sing gampang-gampang janjiku kudu keturutan aku pengen pendang sing ana endoke aku pengen pendang sing jago kue kutu pentol deh sing ana endoke kue kutu endok deh sing ana pentole kue kutu pentol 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 endok sing akeh omine adi mine di Pak Mos Pak Parame Pak Budrek gimana bojoku sing ayu dhewe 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 gek gak ngomong apa sing dikepingini gek gak tak turuti dhek sing tak pingini sing gampang-gampang janji kudu keturutan aku pengen pendol sing ana endoke aku pengen pendol sing jago endoke aku pengen kutu endok sing ana pentole mas kue kutu pentol endok pentol endok pentol akeh omine kuwi kok lho pamus bapak rame kota tersebut dulu tidur kandeng matur suwun sing dikepingini